Dilase kok. Dilase ya. Dadi ben ora kleru. Dila karo Dela. Semoga keberangsawan. Oke, sekarang saking sasar palegan kekunjung batik diajeng. Dila no bisa. Aku iki tukang tambalan buat demek upu terus munggah ning Semeru. Sugeng dalu Mas, garing. Ya. Heeh. Panas itu amat. Pripun Mas? Iku lho, sorot iki aku ngaleh kudu. Niki kula piye ya Mas? Piye? Heeh. Aku ki nek ketemu wong ngene iki kajiane rada emir piye ngono lho Mas. Lho ora usah grogi ketemu karo wong bagus ki sing Soale iki kadang pengen tak delok baguse ki, baguse bagian ngendi ngono lho. lo menandakan manusia yang tidak sombong ki galek. Dadi tak orek-orek ngene iki tak Arep tak celok Mas kok wis ana wane iki jane piye ya? tak semir wan piye koyo bater koyo. Tak kira wane Mas. Ngene iki tak orek-orek ini tak nggo nutupi asliku sing bagus. Aku kan ora pamer. Heeh, jaga jarak nggih Mas. Jaga jarak. Iku Covid wis ora ono barang kok jaga jarak. Ya mboten gak apa-apa to. Soale kok kadang nek kedak ngene iki aku rada grogi, Mas. Ya wis. Heeh. Karut katuran wilujeng dalu niki nggih dhateng tamu undangan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara napa niki, Mas? Wali matul kitan. Oh, takli. Hehehe. Tegese iki wali matul kitan iki sunatan kok. Lah iya takli iku dipotong sekali. Diketok. Oh. Iya toh? Diketok hanya sekali. Heeh, takli. Tak kira sing Dipotong hanya sekali. Oh, tak kira sing diketok ki sekali. Lah iya tapi tenan ta, Mas? Ora, asline ora ngono asline. Lah asine pripun? Ora wani padune. Piye to, Mas? Sapa sing gak wani? Mau tok li. Wis dongakno kanggo sing kitan. Udah sembuh apa belum? Kira-kira ya wis. Oh, sudah. Berarti bisa ikut bukit nanti ya. Iya, rumah aku penyanyi kan kira Joko Anyaran ini oleh gagenan. Ya ora apa-apa to, wong aku ya seneng sing Joko-Joko kok, Mas. Iya, wis ora apa-apa. Sapa ngerti ning kene isih anak Joko-Joko sing bening-bening ta, Mas? Hah? Enak sing dudung. Bayu. Penyanyi kene iki wis paham. Pripun? Mula do moh rabi penyanyi. Lah kenapa? Lho, aja meneh kok klambine. Sing ra ketok lho larang njaluk sing gambare Doraemon sing ngono kuwi. Oh iya. Anda niku larang kabeh. Sawahe kadol lho. Penak ki yo di bojo tukang arit tukang sepatu nek teracake wis beres. Gampang iku Mas, openane gur mana mbek ndok ki lho wis purun. Lah iya. Heeh. Ayo. Ini saya bareng New Renova Campur Sari. Ada Delta Audio. Juga ada shootingnya apa ini Mas? Media Tama. Media Tama Production. Dari mana? Dari tadi siang sudah di sini. Iya toh, wong aku ya dijopi bengi Lah, toh. Dadi ya di awan ya Kan nanya, syutingnya dari mana? Dari tadi siang sudah di sini. Maksudnya iku lho Mas, lokasine endi? Tekoki dhewe. Mbukerto ki. Mbukerto ki ndi Mas? Mbuh. Soalnya ki sampean sone tanggapne ki wonge juga bingung ngono lho. Singapura mereng idul lho. Hah? Mbukerto ki Singapura mereng idul. Iya. Oke. Ayo ngantri apa ya? Wis, kono tarundingan. Kira-kira badhe sithik tangkekno. Ayo Li. Ya. Koleksi niki nggih Mas. Apa? Tombo kangen. Tombo kangen. Pripun? Oke.
Aku nek petuk rondo ki yo bahaya, Mas. Mas opo
aku arep ngiwangi Laden iki ya. Wangi sik to, Mas. Apa aku ya melu iki? Kowe kok bagian isa-isa. Aku bagian Isa-Isa. Iya genah no. Berarti